menika acara ingkang paling inti inggih menika mu'idatun hasanah utawi ceramah agama ingkang pundi badhe dipun sampaiaken inggih menika al muhkarom wal muhtaram Kyai Haji Abu Nawas dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Hadrotal muhtaromin para alim, para ulama, para kiai, para sepuh ingkang kula mulyakaken, wabil khusus Al Habib Lutfi Al Hamid Gus Mamat bin Kiai Haji Umar Faruq Al Ustadz Musleh lan sedoyo ingkang kula mulyakaken. Lan para tokoh masyarakat sing boten saged kula sebut asmanipun setunggal-setunggal tapi boten ngurangi rasa hormat takdim kula dhateng para yai, para ulama, para sepuh sing ampun sami rawuh. Sohibul Bait inggih menika Bapak Haji Mujiyoto, nggih. Mujiyoto kalian Ibu Haja Tuma. Sedaya aparatur pemerintah wabil khusus aparatur pemerintah Mojo. Ingkang kula mulyakaken sedaya para panitia jamiatul shalawat apa jenenge le al mahabbah lan sedaya hadirin wal hadirat rahimakumullah sadherepun monggo sareng-sareng muji syukur alhamdulillahirabbil alamin.
Shalatullah wassalamuhu mugi-mugi tetap keatur dateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan pematur Allahumma salli ala Muhammad. Kula nggae kacamata niki koyoke apa ngono saja. Mboten masalah dibuka gak dibukae. Soale lek kula mboten kae kacamata pasti ana sing takon, lah kacamata niki ndi yai ngono. Tapi aku sakjane lek nggae kacamata niki mboten ketok kabeh. Apa mani kena semprong lampu sak mono gedene iki ya Allah. Motoku sampai kier-kier bener-bener. Yo babalah gak apa-apa. Moga-moga barokah. Moga-moga manfaat. Rasulullah Muhammad. Kula buka nggih. Tapi dilarang keras enten sing berkedip mata. Kenapa yai? Karena saya takut jatuh cinta. Gak boleh aku, Bro. Iki wis gak loro iki aja ditawari, wis. Cok macam-macam. Mari ngono-ono sing ngomong gak bahaya ta, yo gak bahaya. Lek dirabi. Sing bahaya niku lek gak dira tur meskipun dirabi lek gak diblanjani yo tambah bahaya. Assalamualaikum Muhammad. Wetok kabeh. Masya Allah. Pun sakniki kula tanglet datang panjenengan. Masya Allah. Niki Gus Mamat rawuh. Berarti pengajian niki sempurna nggih. Insya Allah sempurna. Monggo diwacakan selawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Marhaban bi hudurikum fadl. Sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis yuk ngadep rene. Wong kene iki mulai ket biyen pancet ae. Lek ana sing gantengan sing teko sing elek ditinggal. Mbok gak oleh ngono iku. Wong Allah mawon mboten pilih kasih kok sampean sing pilih kasih. Loh, ojo delok gantenge. Sing didelok kan kasihate. Loh, lah padhane gedhe mbek cilik yo ojo didelok cilike. Cilik tapi kaku ku. Gedhe tapi demglendeman. Opone yuk? Wong pikiranmu ngeres tok ae. Itu elek tapi lincah. Rasulullah Muhammad. Alhamdulillah Gus Mamat kali kula saniki serasi kopiae padha irenge. Berarti kula kali Gus Mamat padha senenge. Seneng napa? Seneng salat. Seneng napa? Seneng golek baro. Seneng napa? Seneng golek safa. Tak dungakno kabeh di aku umat Nabi Muhammad. Amin. Insyaallah. Assalamualaikum Muhammad. Pun. Saat niki kula kepingin tanglet. Rukun Islam niku enten pinten? Enten pinten? Enten gang. Pun. Alhamdulillah. Cerdas kabeh. Tapi aku takon gak leren yang kene tok. Sing arani rukun nopo? Adalah sepeh. Buwi-buwi podo masih ngedum jajan kak ngararuhi kelambini ayo oleh putih ini senyam-senyum koyo ayu-ayu dewe
Hai. Ya Allah, leter. Guyon-guyon. Apa iki? Udan. Hei! Ojo ngalih. Ojo ngalih. Hei, ojo ngalih. Menang. Duduk turunane uyah. Ojo ngalih. Menang. Jaluk Fatihah itu, titik. Al-Fatihah ilatratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sumilah hadratin ki hajiratin Ahmad Tawbun Hasbullah wa ila muntaha wa sumilah hadratin ki hasani sidukiri wa sumilah tatin pan ajasini wa ajasi wa ila muntaha Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin ya nabdu ya syahidina suratam takim suratatin wa sumilah hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sumilah tatin malikat Jibril malikat Mikail malikat Israfil malikat Israel alaihi wasallam say'un lillahi lahumul Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arhamar rahimin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arhamar rahimin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arhamar rahimin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pun ditungakaken mboten mugi-mugi mboten u. Angkok mari pengajian udan rapopo. Nggih. Ojo ngalang-alangi udan. Udan iki weke Gusti Allah. Tapi lek nyuwun mboten napa? Napa. Nggih. Wis. Pripun? Grimis ora? Mboten. Ah, nggih, Pun. Pun tenang. Grimise langsung duweres mawon ya. Langsung melayu kabeh. Wis. Tak dungano terang. Amin. Bon. Lanjut. Rasulullah Muhammad. Wes, aku takon mana. Rukun niku apa? Rukun niku apa? Boten semerap. Ya wes. Rukun niku perkara sing gak oleh ditinggalno. Rukun Islam enten pinten enten gangsal. Kulo kali sampean lek ngaku agamane Islam gak oleh ninggalno limang perkara. Siji, moco dua kalimat syahadat. Kita harus yakin kepada Allah dan kepada Muhammad adalah utusan Allah. Nomor loro, waqimi sholah, mendirikan sholat. Nggih. Nomor telu napa? Zakat. Nomor papat, poso. Nomor limo, haji. Napa yai kok boten angsal ditinggalno? Rukun niku lek niku lek ditinggalno padha ambek karo wong adang. Lek kula kali sampean kepingin oleh sego, rukuni adang gak oleh ditinggalno. Siji, rukuni adang apa? Ibarat oleh jaman biyen kayu, pawon, banyu, dandang, ber. Insyaallah lek jangkep rukuni adang pasti dadi sek. Tapi lek ditinggalno salah siji rukun adang sampai kiamat pun gak ngara dadi sego. Berase ono, banyuni ono, dandangi pawone, tapi gak duwe kayu. Ayo, kati disebul tak? Yo gak ngara mateng berase, nggih. Kayune ono, pawone, berase, dandangi banyonte. Yo gak ngara dadi sek. Lho, ngapunten wong mojo ben tau kentekan banyu kekurangan banyu. Nggih. Wallahi demi Allah demi Rasul, wong lek kaduwe banyu gak ngara adang. Gak mungkin. Lah niku lho, Bu.
Kulo kali jenengan ben diarani Islami sampurno, ayo rukun Islam, minimal rukun Islam, ojo bahas iman, ojo bahas ihsan, ojo wis sing dasar ae sik, limang perkara iki lakonono. Tapi ono pengecualiane loro, zakat lan haji, iki khusus bagi orang yang mampu. Lek soge gak haji, milih kon mati coro Yahudi opo Nasrani, rungokno. Kan akeh wong saiki soge tapi gak budal haji, ono gak tebune hektaran tapi gak daftar haji, ono gak? Wonge ya teko bongko apa lho, ngapunten. Niki diancam karo Gusti Kanjeng Nabi, lek mampu gak daftar haji, apa maneh saiki goro-goro ngenteni haji limang puluh tahun iki. Yo iku pokoke lah. Saking suwe ni wis daftar haji malah ditarik gawe umroh. Gak oleh, Bro. Rungokno. Kan ono wong wis daftar haji bareng ngono ditarik gawe carine padha. Padha tutuke Mekah. Padha tutuke bener. Tapi haji ni gak padha. Iku kaji cilik, kaji cilik teko ndi? Umroh niku hukumi sunnah. Abasa niki. Yo ibadah. Tapi sampean ojo tambah ngawur. Kadang-kadang wong saking gobloke. Saking TOLOL alias tolol. Lapo umroh, wong umroh iku padha mek ziarah Wali Songo. Rungokno. Wali Songo iku nang magbaroh, nang pesarean, nang kuburan lek jarene wong kene. Amri barokah, lek kono iku Mekah. Wali Songo gak ono kabae. Gak padha, Bro. Kene ono wong ngarani umroh padha mek ziarah Wali Songo. Ono? Kok cek nemene goblokmu iku. Umroh itu perkara sunnah, tapi kalau kita laksanakan menjadi wajib. Rungokno. Wong lek wis ambil mikot, ngerti mikot sampean? Ngerti mikot? Tak dungakno sampean iso mikot kabeh. Amin. Lek wis iso mikot iki berarti sampean tutup Mekah Madinah, Bu. Masyaallah. Kok gak mudeng-mudeng ya? Tadungan iso mikot kabeh. Lek wong iso umroh tur mari ngono ambil mikot di mana kiai terserah, mau di Girona atau di Bir Ali terserah. Kalau sudah niat mikot, niat umroh, maka jadi hukumnya jadi wajib. Rungokno. Lek wis wajib gak iso ditinggalno, lek gawe mikot ditinggalno kena dam, kena denda. Apa sing gak oleh? Gak oleh wangi-wangian, gak oleh gawe recona, gak oleh gawe ngetok kuku, gak oleh gawe ngetok ulune irung, gak oleh kukur-kukur ngene-ngene, gak oleh nyekel bojo. Ngono. Toto Mekah ketok Ka'bah langsung muni labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata lakawal mu la syarika lah. Malaikat teko langit menyeru labbaik wa sya'daik. Ngono. Tapi lek sangoni halal, lek sangoni ono sing haram, pas sampean ketok Ka'bah labbaik Allahumma labbaik, malaikat teko ndukur yo nyaut, tak baik kamu kesini, tak baik. Sapa iku? Ya wong sugih mergo nganakno dhuwe. Ono? Nusilala Muhammad. Tapi ngapunten ingkang kathah. Memang haji dan umroh itu semua adalah panggilan Allah Subhanahu wa taala.
Meskipun soge kaya apa, lek gak nyaut waktune ditimbali kalau Nabi Ibrahim gak ngarah budal. Haji niku ana panggilan Allah, ana panggilan malaikat, ana panggilan setan. Lek sing dipanggil Allah, oh budal mulih dadi haji makbul, minimal maksimal mabrur. Amin. Tak dungan oleh kabeh haji mabrur. Ngoten. Nomor loro, panggilane malaikat, budal gak mulih, tutuk kono mati. Lek panggilane setan, budal haji mulih celuk abah gak noleh. Lek gak diceluk abah gak no. Nek kene yo ono. Apa mujiyon mujiyan to? Mujiyo to? Rungono to? Bapa lah kak disangoni bapa. Mung aku yang amar makruh nahi mungkar kok. Ketimbang sampean ilang duitmu 40 juta, wong loro 80 juta, gorong bancane, gorong tasakurane, sampean telu abah, gak telu abah, noleo bah. Betul? Apa kene ono gorong haji me umroh tok oleh gak diceluk apa gak noleh ono taek ibadahmu aja dirusak gara-gara panggilan. Paham? Tak dungono kabeh Mekah Madinah. Tak dungono kabeh dhewe rezeki budal Mekah Madinah. Amin Allahumma ya rabbal. Tapi lek durung wayahe tutuk Mekah Madinah, meskipun ya apa ae. Tutuk mergo duwe-duwe. Wis budal, wis bancaan, oleh-oleh wis tutuk, wis teko kabeh. Tutuk Juanda, ketok pesawat muter-muter jaluk mulih. Ngono ngene. Kemarin, tahun wingi, budal haji-hajian wingi termasuk aku. Ya Allah, wis ana ndek pesawat iku. Jaluk mulih makate makani pitik jare. Bayangno. Ya Allah, di Madinah Mekah kata wong ilang bah, mestu. Mangkane kula pribadi tutuk sederhana, wong riya sombong, dianggap biar sederhana juga sombong. Kula celuk haji, celuk abah, gak celuk kiai, gak ngurus. Aku celuk kiai yo pancet yo koyo ngene. Gak diceluk kiai yo pancet koyo ngene. Nggih. Diceluk haji yo mbok duwe golek dhewe. Gak diceluk apa, yo duwe yo golek dhewe. Tapi gak ngepek. Rungono, Bro. Khususe sing wis mari umroh. Khususe yo sampean apa to? Wis ra urus aku. Nggih kuwatir nggih ya. Eman no. Duwe sakmono akeh yo gawe numpak pesawat. Lah timbang koyo ngono, ben kepengin celuk abah, sedakono fakir miskin mbak anak yatim ae poko. Nggih. Lah apa maneh iku? Grimis maneh. Ya anjene woye udan kok. Tapi insyaallah aja ngalit e. Wah, sing garai udan teko maneh gara-gara awakmu kurang yakin iku apa? Tambah deres wis. Mang wis tak dat kok. Assalamualaikum Muhammad. Betul Gus. Lah, kok ngene iki malah bingung aku iki. Aku lungguh ndukur yo gak enak. Sampeyan niku gurung wae munggah, Gus. Lah apa munggah sih, Gus? Lah gurung dibuka e munggah ya, Kang. Eh, sing mari ngene, Gus. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum Muhammad. Ya meneng. Udan. Oh, ben pengin gak udan maneh? Ayo mau coba bareng-bareng yo. Ayo oke. Okay. Ya apa iki to? Assalamualaikum Muhammad. Apa?
La sallallahu alaihi Muhammad. Karena negara apa iku? Aku lep are. Eh. Iki gara-gara Gus Mamat iki aku bali mudun iki. La sallallahu alaihi Muhammad. Bon. Monggo ditemeni iki, mau kan aku maca dhewe. Bek ana sing wali nek sore iki insyaallah mandi dungane leren udane. Amin. Amin. Al-Fatihah li Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi waswajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain wa sumaila hadirin ki hajiratin ahmad bin asullah wa ila mutawassimul hadirin ki haji hasani sidogiri man ajasuni wa ajasahu wa ila muntaha al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa sumaila hadratin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sumaila hadratin malaikat Jibril malaikat Mikail malaikat Israfil malaikat Israil alaihim wassalam. بسم الله الرحمن الرحيم مما في هذه القرية شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. Monggo gantosan nggih. Gantosan nggih. Wis gak usah mikir wacane tepak apa gak tepak, wis gak usah dipikir. Ijazah saking guru nggih niki niki kula waca mboten. Wong niki duduk maca Al-Qur'an tapi maca donga. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikul absar. Wa huwa yudrikul absar. Wa huwal latiful khabir. La tudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar. Wa huwal latiful khabir. La tudrikul absar. Wa huwa yudrikul absar. Wa huwal latiful khabir. La tudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Allah pun yang penting kita sudah berdoa dan berusaha nggih. Mugi-mugi sekedap malih kali Gusti Allah diterangaken. Amin. Niku sing gendong arek cilik minggir mawon, minggir mawon, minggir mawon, minggir mawon. Niki krimisi rada terus boleh pun. Monggo Gus Mamat kepingin kendangan apa? Bae pas sampean maca selawat pas terang. Berarti sampean lebih sakti ketimbang aku berarti. Tapi aja anu. Monggo Gus, monggo. Mikin ndi? La sallallahu alaihi Muhammad. Kanca-kanca sing sregep ngaji perkara repot aja turuti. Turuti. Sapa muni aja turuti. Allah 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 ngono. Kanca-kanca sing sregep ngaji perkara repot aja turuti. Kanca-kanca sing sregep ngaji perkara repot aja turuti. Kapan maneh lek gak saiki mumpung durung ketekan pati. Mumpung durung ketekan pati. Sholat salamun
Sing semangat pakai tas beh. Loh, ojo diguyu tas behku iki sakti. Oh, lek rondo langsung payu. Gak payu gawe rene. Beres-beres. Ojo guyu do. Ngiming-ngiming. Aku gak apal sih ngene, tak buka sih yo. Oh, buka sing ndek kene ae. Oh, ya iya HP-ne akeh, tuku dhewe. Ya iya, peyanae notarian amal ae. Sing lanang dijewit lewat kidul. Lah apa dek lewat kidul ana amal jariah dek wetan. Ono-ono kate ngekei yai HP pret. Wong nang masjid ae. Sing sitok 1000, sing sitok 10000. Sing karep sing 1000 gawe cemplungno kotak amal, sing 10000 mulai teko masjid ngopi. Mari ngono ambek ngantuk-ngantuk ngene, didulit ambek kancane. Bah ono amal. Keliru njogok sing 10000. Ngonoe mulai gawe wetu nang kudu bilang. Ngono wonge ya ono. Ngono katene kono HP Gus Mamat. Ya amat kon. Ngono kono HP ya iki barokah digawe pengajian melok le ganjaran. Nggih. Mangkane abamu jiyoto. Tukon HP aku. Guyon-guyon. Oh, prasamu dadi kiai enak. Mulo-mulo langsung totok-totok dadi kiai ngono. Mondoke ae aku biyen 12 tahun. Gurung tirakate, gurung poso, gurung pati genine. Gurung poso ngangkat sikil siji. Oh, prasamu langsung bim salah bim abrak-tabrak ngono. Lho, ngapunten kata aja ngremeno yai mantuku. Mriki lho terang temen. Lho guyu lek gak percaya tak jarno ya udan ya. Mau aku nyarang ping pindho sampe gak udan ping pindho lak saking saktine. Dong guyu kon. Tak dungan umeteng kon ya. Ayo kabeh. Sik, tak golekno sirane. Nang ndi wis. Yo ngene iki lek ape anyar iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Ya. Gini. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Semua tangannya di atas. Sing ayu, sing elek, sing tuwek, sing nom padha kabeh. Ora ana pengecualian. Sing lanang, sing wedok padha. Sing lanang-lanang gak ngangkat tangane, tadukane tebune kobong. Bapak ben kapok. Oh, perintah yai orang anut iki piye? Tenan kok njaluk perintah sapa? Njaluk perintah Pak Lurah, Pak Lurane gak teko. Diwakili mau, ora apa-apa, lurae menang Gus Her kok. Padha selawatane kok milih sing adoh ya kene ya selawatane. Guyon-guyon. Mari ngono karo pengajian Ki Abu Nawas gak atik prei. Gak ngurus. Assalamualaikum Muhammad. Langsung kendangi kabeh cong. Kanca-kanca sing sregep ngaji perkara aja turuti Allah Allah Allah. Kanca-kanca sing sregep perkara repot aja turuti Allah Allah Allah. Kapan maneh lek gak saiki
mumpung turung ketekan pati, mumpung turung ketekan pati. Salamun. Lihat tangan saya, kalau tangan saya ngalor ngalor. Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassal bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli Budale nyawa gak ate kondo malaikat Israel bakale teko. Allah Allah Allah. Budale nyawa gak ate kondo malaikat Israel bakale teko. Allah Allah Allah. Allahu Muhammad. Lali yai boten. Soale kula pun enten cathetane. Nih. Enten cathetane, lali boten. Pun kersane pun. Kita tidak boleh suudon, nggih. Gak oleh suudon. Buruk sang. Wau niku enten mak selep pun kersane, nggih. Sing dicoba yai. Ngoten. Dadi lek nyoba yai aja enteng-enteng lebokno kabeh. Insyaallah lek yai Abu Nawas mari mbok coba mate. Tenang Gus, tenang. Tenang Gus. Lek ana yai Abu Nawas ngene tenang Gus, sing mate aku ae ra apa-apa Gus. Lek sampean aja Gus. Aja Gus, eman gantengi sampean Gus. Aku mate malaikat gak kolu Gus. Gak mau bebas. Seneng ya, lek kiai ini kena santet. Wong aku mandek mang guyu, kene opo sih yai gak ono perhatiane belas. Jangkrik temen iki. Allah, Rasulullah Muhammad. Lanjut. Terus. Matur nuwun. Perasaane aku tukang parkir. Bon, lanjut ge. Monggo, Mas. Budale nyawa gak ade kondo malaikat Israel terus sedia. Allah Allah Allah. Budale nyawa gak ade kondo malaikat Israel terus sedia. Allah Allah Allah. Soke kere enom lan tuwa numpak bendusa masa urungo numpak bendu sama sawurung salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badari ya Allah. Allahu sallallahu Muhammad. Pon balik malih teng ngajeng nggih. Balik malih teng ngajeng. Rukun Islam enten pinten? Gangsal nggih. Lan rukun niku napa? Sesuatu yang tidak boleh ditinggalkan. Kecuali rukun Islam ada pengecualian. Satu, zakat. Napa oyai? Wong zakat niki enten sing wonten angsal zakat. Kabeh iki umpamane ka zakat
bulan poso, gak popo, aku sing tanggung. Wah, Yai Abu Nawas iki aliran sesat. Yo dudu aku ngomong gurung mari rungono sik. Bulan poso sampean gak wajib zakat, boleh. Syaraté melarat. Dadi melarat niku gak wajib zakat, wajib nerima zakat. Rungokno. Zakat iku hak fakir miskin. PKH niku nggih hak fakir miskin. Lek sampean gelangan emas aja melu antri blok goblok. Nek kene ana sik gelangan emas sik mlebu antri nang PKH. Ana. Wong ya teko. Mantar nang bongko. Ceremet aku. Wis dimusuhi babak. Wong aku iki negakno syariat kok. Nggih. Sing wajib nrimo niku fakir miskin. Termasuk zakat. Aku ngomong zakat. Lek ngomong PHK kan tergantung datane mlebu bogah. Masih miskin lek datane gak mlebu kale bagian. Ditakoni sampean oleh mbok ndak. Kon miskin mbuh gak ro. Dek kono. Neng kene gak ono. Gak ono nek kene pasti tetap tepat sasaran. Nggih. Lek gak kliwat. Yo kliwat padha wae. Lho nek omahku iku sing oleh lho dolore tur kancane sing cedhak karo Pak RT. Lek gak cedhak karo Pak RT gak oleh. Meskipun melarat dek Surabaya. Lek dek kene yo padha. Ngapunten, dadi kula kali sampeyan ngaku agama Islam oleh gak zakat tapi syaratnya melarat termasuk haji. Nggih. Karena haji itu wajib bagi yang mampu. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak dungane mampu kabeh. Tur dimampukno kabeh karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Loh, lek mampu tok lek gak dimampukno karo Gusti Allah gak iso. Senajan joge gak berangkat. Tapi meskipun melarat, lek dimampukno karo Gusti Allah tetep berangkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan ono di Probolinggo iku. Ming golek rombeng, Cak. Golek rombeng bendino. Golek rombeng bendino. Tapi budal apa dimampukno karo Gusti Allah. Karena orang yang dipanggil oleh Allah yang bisa menginjak tanahnya kakinya ke tanah suci, mohon maaf, orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga dipanggil kabeh. Tur Islam iku dudu ukurane dudu mulai umroh bolak-balik. Haji bolak-balik. Tur sapiro dawa jenggotmu? Sapiro irengi batukmu? Sapiro dukure celana cingkrangmu? Tapi wong Islam sing purno sempurna iku ngapunten wong sing takwa nang Allah dan seberapa manfaatnya kepada sesama manusia. Ngono rungokno cengeng wis sampe. Rungokno niku. Islam sing sempurna niku nggih niku ukurane duduk oleh haji bolak-balik, duduk pergo umroh bolak-balik, nggih. Duduk oleh batuke ireng, ngapunten ingkang kata, clonone cingkrang, duduk. Apa ukurane takwane sampean nang Gusti Allah dan seberapa sampean manfaat kepada sesama manungsa? Saapi-api menungso niku khairun nas anfa'uhum linnas, senajan soge lek medhit gak ono manfaate. Wes udan gak usah direken timbang aku sesek maneh. Jarno wes babak. Jarno wes ngali asli muslim. Aku ngongkon ngali saya tak jarno wes babak wes. Mosok aku ndung ngoping telu. Biasa aku satu kali nyarang 500.000. Ngguyon-guyon. Wes tak jarno mlebu muslim. Mlebu sing nek coba. Wes gak apa-apa wes jarno wes ping telu wes bah wes. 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 Ora oleh suudon husnudon wae nggih. Saapi-api wong sing husnudon, saele-ele wong sing suudon. Allahu shallallahu Muhammad. Tur sinten malik kiai sing wong sing apik mantola umruhu wa hasuna amalu. Wong sing apik niku wong sing dawa umure tapi apa apik amal ibadah baik nang Gusti Allah maupun sepodo-podo. Paham? Sampean haji bolak balik balik sampai ping telu, umroh ping limo, tapi medit gak ana gunane, gak manfaat.
Wis gua nang sawah e. Kon macul lae kon kelonono sawah e sak tebu-tebu e kabeh. Ben lho sepurane sing aku lek ngomong ya apa nane. Yo gak mergo apa-apa. Aku disawer rek. Matur nuwun. Assalamualaikum Muhammad. Wo sawer iki lho ngopo. Pun. Aku oleh perpejam. Oh, oleh sejam lah. Wis oleh sak jam aku. Ya kurang 10 menit. Iya, kurang 10 menit. Ya wis, Bapak wis tak tambahi 3 jam. Sanggup? Ya sakno Gus Mamat lho ngawur ae wae iku. Perasaane iki patung ngono ah. Ya padha kepengin bidato iki. Apa lho? Nyawer ungu ngene. Marah arep aku. Nyawer iki ngene ngono. Loh, sik lah. Aku tau krungu, sik rungono, rungono. Gus Bahak dawuh. Kula tau mireng Gus Bahak dawuh ngeten. Lebih baik uang itu dikasihkan kepada orang yang soleh daripada uang banyak dipegang orang fasik. Kenapa? Lek kula kali sampean duwe-duwe dikekno nang wong fasik bakal digawe maksiat nang Gusti Allah. Lek sampean duwe-duwe akeh sedekah nang Gus Mamat, insyaallah gawe berjuang dateng agamane Gusti Allah. Yo termasuk nang aku. Mangane lek nyawer lek iso sing abang abang ngono lho. Soale lempitane ning dompet iki gak kuwi sepiro kandel tapi nilainya gede. Lah kaya ngene oleh kandel tok, Bu. Oh, tapi gak boleh menghina yang kecil karena bisa ada yang besar karena ada yang kecil. Oke. Iki lek tak terusno angel iki kok ngaji iki. Kok ngaji jeruan kok tambah angel. Wis ngaji jobohan ae nggih. Nggih, ya urusan jobohan ae ya. Ya bagian sing enak-enak ngono ae lah. La sallallahu Muhammad. La sallallahu Muhammad. Pun balik malih nang awal. Kula kali sampean ngaku agama Islam, ayo kudu ngerti tentang agama Islam. Minimal dasar-dasare mawon. Dadi kalau kula kali jenengan model kaya kula jenengan iki wis usah ruwet-ruwet, nggih? Wis yakin anane Allah, Muhammad utusan Allah, wayahe sembayang ya sembayang, nggih? Wayahe poso-poso, wayahe zakat zakat, nek duwe-duwe wayahe haji haji, ora usah jero-jero. Kadang-kadang takon hukum sing aneh-aneh, barang tak kandhani hukume gak dilakoni. Nggih? Kadang-kadang yai Allah niku sak gurunge nyiptakno manungsa iku Allah iku karo sapa? Ana sing takon nang ngono, ya aku gak wong gendeng, ya tak jawab. Kadang-kadang kalau sesudah diciptakan oleh Allah makhluk, tapi kalau Allah belum menciptakan, siapa yang dinamakan makhluk? Wah, jeroe. Jero, aku jero-jero gak seneng aku. Enak sing cetek. Isok notok. Hahaha, apa di? Rasulullah Muhammad. Ono sing takon mana? Iki ruwe mantep mana? Jare ini Gusti Allah niku mukhalafatul lil hawadisi. Allah niku tidak sama dengan yang baru. Kalau Allah belum menciptakan sesuatu, Allah tidak sama dengan siapa. Oh, takoni jeroni koyo ngono, Gus. Tapi takoni nek sing Abu Nawas ya tak jawab, Gus. Tak jawab timbang aku isin. Mu tapi jawabe aku ya bener gak ngawur koyo awakmu. Oleh awakmu jawabe ya ojo takon aku, takon kono. Iku jawabane goblok iku. Lha tenan iku, makane lek takon nang Gus Mamat, nang aku ojo. Aku wong goblok. La sallallahu Muhammad. La sallallahu Muhammad. Pun sediluk malih kula pun. Kula kali panjenengan niki sing jelas mikir urip niki pun usah ruwet-ruwet, Bu. Mboten usah ruwet. Usah ruwet-ruwet. Syukuri apa adanya, jangan memikirkan yang belum ada. Dan jangan membayangkan kemana-mana, yang di sini itu yang dibayangkan. Nggih. Nggih. Wayahe mangan sego jagung karo jangan kelor ya iku. Aja mbayangno rawon. Lek kula seneng mangan sego jagung tapi nyata daripada saya makan rawon tapi cuma di hayalan.
Nggih. Nggih. Bojone sampean elek disyukuri elek tentang sampean bayang Sahrini tapi adon ning Jakarta. Yo iku wis laden ono. Padha-padha cak padha. Wis ta isu-isu padha kramas padha. Nggih. Ora usah bayang Sahrini kadoan. Sing ono iki disyukuri padha-padha. Wis ta lah ya rasane yo ngono iku. Ya tergantung lek urusan beda kan ono yo tergantung. Ibarat nek wong gawe jajan nek kakean terigu yo kaku. Kakean kanji yo lemes. Ibarat nek jajan bikang kadang-kadang ono sing gak mekar yo gosong. Apa yae gak dicutik. Oh ha ha ha. Nah, Rasulullah Muhammad. Dadi kula kali panjenengan urip alam donya non diae wis pokoke posisi kula panjenengan pun. Tetap takwa nang Gusti Allah dan selalu bersyukurlah kepada Allah. Abah Mojiwoto saat ini kan bersyukur tasyakuran umroh, bersyukur beliau kepada Allah karena dia bisa disampaikan Mekah Madinah. Lewong sing syukur nang Gusti Allah, insyaallah kali Gusti Allah bakal ditambah nikmatnya. Amin Allahumma. Lah sampean-sampean niki sing gorong umroh ojo iri nang Abah Mojiwoto tapi sampean ngomong alhamdulillah tonggoku ana sing tutup Mekah Madinah, muga-muga aku yo tutup Mekah Madinah. Ngono. Wong kadang-kadang wong lek kadung atine burengen niku. Ya Allah, umroh pamer. Mari ngono teko umroh tasyakuran ben akeh wong ro. Ana wong mobil koyo ngono? Ana. Wong e yo teko. Kok saya budal pengajian ae kon titi. Wah. Menungso yo kadang-kadang repot ya. Repot soge diarani ngutuyul. Melarat dinyeki. Enten awong model koyo ngoten. Kok lengkap sih. Ya Allah. Perasaane sampean dadi wong melarat kok seneng? Seneng? Gak seneng, Bu. Padha kepen sugih, Bu. Perasaane wong melarat iku bahagia ta? Nelongso. Nelongso. Undangan teko dhisik diarani. Wis dikauman. Wong kancane gurung teko wis teko. Teko keri ya dirasani, ya disenene. Melarat kaya teko. Serba sak. Wong loro, wong lok, wong dak duwe iku loro. Kok iso ngrasakno sampeyan? Aku tahu melarat. Aku pian di Surabaya becak. Mari mulang aja becak. Menisi kate dipangan gak ono. Ojo nangis, ya. Action. Lah Rasulullah Muhammad. Lah terus ana apa? Heh, titip. Sampeyan lek sugih ojo sombong. Iso diarani sugih sampeyan mergo ono wong melarat. Betul? Betul. Sing melarat ojo mekiti, kono melarat mekiti. Yo gak ono contone blas. Nggih. Sing ayu ojo sombong, sampean iso diarani ayu mergo ono wong elek. Ono diarani wong lemu mergo ono wong kuru, diarani wong putih mulus mergo ono sing ireng. Nggih. Nggih. Ngotot maksudnya. Ayo, memang Allah menciptakan semua itu biar imbang. Ada yang cantik, ada yang jelek, ada yang ganteng, ada yang jelek. Sing ganteng Gus Mamat, sing elek. Seneng ya. Aku lak wis ngomong bolak-balik, elek ya babano. Aja ditelok. Casinge, casinge gak penting. Iya. Ayu rupane, tapi gak belas. Ngopo-opo lere dikongkon. Ya wong lanang ya gak nyenengno. Apa maksude iku? Lah kan ana wong ayu kemayu, ketok wis kewajibane wong wedok apa ngedangno wong lanang gawe kopi wong lanang ngono. Dek kopi ben dino lere ngongkon, ya suwe-suwe bosen. Maksudmu apa? Maksudmu pikiranmu kasur tok ae kon niku. Casing itu gak penting, yo penting sih. tapi yo gak penting. Wong casing itu kadang-kadang menipu. Nggih. Ono wong wedok ayu tapi wani nang wong lanang.
ngono wong lanang ngawanteng ngawanteng gede dukur gagah tapi blonjone arang-arang gepuani kerep masih gak rapi bat ono wong model kaya ngono pangan ganteng iku mangane milih sing elek iki aja milih iku uti luput guyon-guyon lu ngapunten dompet iku ya ada dompet ada sepenting isine nggih masih dompete apik regane 400.000 tapi isine putih-putih ya 2.000-an babano wis padhae kresek tapi abang-abang nggih sepenting isi kok masih BH yo ya wadah masih BH-ne grenyep-grenyep kaya apa tapi isine kaya plembungan gak disebul gak kena dicekel bapak BH-ne elek sepenting ukuran 42 Lah pelelean. Lho iki ana dawuhne kok. Allah iku gak ndelok potongan kula sampean. Allah gak ndelok dunya kula sampean. Sing ditingali kali Gusti Allah niku ati kula sampean kali amal ibadah kula njenengan. Nggih. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Sing ditingali Gusti Allah niku amal ibadah lan ati kula pas sampean. Maka nih sampai lebih hati ku jauh burengen. Nggih. Belum tentu apa yang dipikirkan sampian itu bisa menandakan kebenaran. Inna don ala yu'ni minal haqi say'a. Don itu belum tentu membawa kebenaran. Betul? Jauh buruk sangka sampian. Abah Mujianto tak syakuran ini. Yo be dungan no sampian bentuk untuk Mekah Medina pisan. Kadang-kadang hati ku yang burengen. Kadang-kadang dikai jajan. Ngono yo salah dong. Kan dikai jajan salah. Jajan kok koyo ngene. Iki undi-undi apa watu. Dikae ngombe kadang-kadang teh yo gak pati ireng yo gak pati coklat yo meh rodok yo apa ngono. Iki teh tau yune jarang. Prasamu iku tau aku takon lagi, sampean tau ngombe uyuhe jarang. Enggak dong ati kadung burengen yo ngono. Ngono kadang-kadang aku koyo ngene iki ana sing pro yo ana sing kontra. Ya ayo model ngono. Kok gak ngundang yai sing temenan. Aku yo gak nawakno kok. Masalahe kon ngundang aku. Yo babang ngene-ngene yo payu kok. Tapi kadang-kadang wong niku pinter maedo tok. Kongkon dhewe ayo sing ngundang kok yaiku. Jajal kon pidato dhewe tak ngene. Omang aku ketok sing go banyu munggah, go banyu tok ngene. Gak usah tadi yai, tadi MC yai lo kadung grogi. Kata nyeluk Al-Mukarram, tempat anak almarhum. Aku tahu kok dicelok kaya ngono itu. Hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Menginjak acara yang terakhir Mauidatul Hasanah. Yang hal ini akan disampaikan oleh almarhum Kiai Haji Abu Nawas. Kamu enggak aku. Wong kiai ini sih orang diarani bongko ada. Oh MC koplak aja nih. No perasaan ilmu itu yuk pinter, kongkong bisa lah kain tos, gih. Contoh, lihat sampean telok bal-balan, ayo telok bal-balan. Oh, eh, tendangan kiri jong, ayo, lo tenang, gol, goblok. Coba main odw, ayo main odw, melayu put sarung putrane bongkong. Yang ngono iku, wong tukang paido yang ngono iku. Eh, ayo jadi wong tukang paido, gih. Kok ngelakoni gak entos wae. Nggih, iya, aku bati paedo bakak sak gak ngurus aku beras tuku dhewe. La ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. Pon terakhir nih. Intin kula lebih sampean ngiring, kir pikir ngen-angen kula sampean dipikir diangen-angen tur diitung-itung nopo sing kula kali sampean ajengi dibekto nang Gusti Allah ojo ngurusi apa sing dilakoni wong lana amaluna walakum amalukum lakon kake lakon pekerjaanmu yo pekerjaanmu pekerjaanku yo pekerjaanku lek ana wong ibadah umroh wis jarno wong gawe duwe-duwee dhewe ana wong tuku motor yo jarno wong duwe-duwee dhewe nang pom bensin yo tuku dhewe plat nomor rebo wayahe majengno sing bayari dhewe gak jalo utangan sampean nggih
wis gak usah ngereken liya wong liya. Ku amfusaku wa ahlikum naro, jogon awakmu dhewe lan ahli keluargane dhewe. Aja ngurusi wong liya. Sampeyan gak usah pusing-pusing. Allah wis ngirim malaikat Raqib lan Atib, Raqib lan Atib sing jaga, sing nulis amal ibadah kula jenengan. Sampeyan aja ruwet-ruwet dadi tukang catet tanggane. Ngene-kene wong saiki jarang maca Al-Qur'an, akeh maca tangga. Jarang nyatet amal ibadah dhewe tapi kadang-kadang nyatet tilak kelakuane tangga. Ono? Akeh. La sallallahu Muhammad. Pun terakhir saking kula nggih, monggo maca selawat. Purun maca selawat. Oh, monggo. Wis terakhir Gus. Aku langsung wangsul soalnya kula benjing jam 7 teng Beringin arak-arak Bodowoso. Siang teres. Begini Wolulang Bangil Pasuruan. Langsung brus rebo Bangkalan Arusbaya, Lore Arusbaya, Tanjung Bumi. Kemis brus Kamal Madura. Jumat brus nek jero omah. Sunnah Rasul. Allahumma salli wa sallim aja sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi salata da'i bidawa mil mulkil. Monggo sedaya. Allahumma salli di dunia
Rasulullah Muhammad. Enak kacong maning sari bertaki kaken di otang lakoh lemari tayena ya. Resan ya ta masyarakat nak dina mayu temangon launan tayena. Daka sekoni engko guru cucu temang ya ini mang ya lemar lah san misan pada kilen kapir. Nah sekoni boy. Ayo. Engkau mentari kuwes dari Abah Mujioto tak gelem kok. Geng Abah Mujioto tak nyumping sara telu. Biasa menoreng nyorongi cung engkau menyawer. Tak nyawer. Enak kadong maning sari ya nak. Ayo nimang on launan mentar moga. Apa seteti hajat Abah Mujioto bi umi tumar ya nak. Paringe teka hajat bang Allah Ta'ala. Amin Allahumma. Mberiding aki keng palotan lem. Kelat. Ayo. Mberiding aki keng palotan lem. Ayo terus. Le, tak rungono. Kaya wingi iku. Lek mati tengah iku gak enak. Iso. Makane wong lanang-lanang ojo ngisini kaum Nabi Adam. Nang wong wedok ojo sampai mati tengah. Yo apa carane yai? Lek ngombe ndok ojo ngombe ndoke banyak. Guget-guget. Ngombe yo ndoke ayam kate. Iku senajan cilik nembung ngono. Lek iso wong lanang ambek jamu ngombe ndoke doro, insyaallah pager terus. Pager. Pager. Ayo tak jamu ndek kowe doro kon yo. Wis ayo. Mrinding aki keng palotan le. Bule sebunya ani ka bule keng animang anak ko mantang plotan epe nang keng ala rebe mangku ngala konyi keng reuna ning mantan ete mangapa punyoto marala janondo ongase koni keng male atambah jember dunta lima palotana eta rotong tampar se pande keng nonggoy atas ken doka imah tantre tanah Abah Mujioto soroka ade keng sorotulila nyompeng le sini coklat kabeh kok coklat karo ungu ya sepurane sing akeh pe ana sing abang lan sing biru Yeah.
Meneng ora? Aku ndelok duwe iku lho gak ono sing abang belas are. Ya Allah. Ojo guyu gak melok nyompeng kon. Aku mau iku sakjane kepengin pengin nyanyi gua, aku nyanyi. Nyanyi selawat. Tapi burung wis gak sida. Mene-mene obok celeng hei kak engkau dikira aku ayo kok pidato bolak-balik ikaiku ayo hei kak gantian lo ngaku ini serba salah yai pidato bodoh yai kok pidato ini panjat engkau lewis diubah kaya gini obok celeng telon engkau mau ireng kok kak engkau mau coklat ayo kok engkau salahnya disemir. Loh lah repot. Lanjut, Pak. Lanjut. Nemang. Oh, Nemang. Obu celeng. Tambah 500. Eh, sak jam setengah aku iki wis, Bro. Iya, kurang 10. Sak jam 20 menit aku. Suwe kok aku dadu iki wis gak usah suwe-suwe wis. Ayo wis, kene wis. Awan-awan tangale tuku kemiti ono kucing kok numpak dokan aku gak ketun apa mucioto nang perawan saiki le ono lancing irungi mekar apa mojoto kok ngetono sing wungu-wungu sing abang pe wis entek kabeh le ono apa mojoto le iso yo sing abang umi tuma koyo gowo sing coklat le eman eman ada pengajian apa jalan kencak ari semangat mau menang gak ya bon wes terakhir bon titip sholatnya di Joko nge soalnya lek sholatnya boten di Joko boten enten gunane suke kaya apa kak sholat gak no gunane nge bon he pengajian burung mari kira oleh seperapat Gus Mamat munggah asli ini memang singkatnya tak wujud wocoyku seluku-seluku batok turi-turi putih ben berubah terus kado lanjut lanjut lanjutan aku kan ini bondoso gak melok nyawer temes aja ewe siki ono request wis siki ewe sholat nge soalnya orang sholat pasti baca sholawat nge nge orang kalau sholat pasti kenal Allah kenal Rasulullah insya Allah sallallahu Muhammad obu celeng loros lanjang ere bonding doce ayo sing semangat gak semangat mudun aku doce elong loncong mata murka ini kamu memajar pak kebi jangan Duce Radina Duce Radina gak apa-apa elong loncong biasanya loncong lanceng lo bolongannya gede
Lek irungi pesek kaya aku iki biasane bolongane cilik. Berarti pengumuman lek irungi mancung bangir biasane mati dhisik. Lek sing pesek matine keri. Apa yai? Lek sing irungi bangir gedhe dawa lek ambekan boros. Lek irungi pesek bolongan cilik lek ambekan irit. Dadi kula kali Gus Mamat insyaallah dhisik Gus. Kurang ajar kau nih, lo kau yang kau guyon guyon tak dungan kabeh do umure, amin. Sing godongan ireng, sing request obu celeng loros lanjang rebonding tak dungan sampai do umur neng, amin. Wong mojo wis gak ono kabeh karek sampai ijen, bapak wis bingung, kapok akon. Oh ya, ikon arang terus terus, ibu, perasaannya aku dodol pindang kono. ayo, obuk jeleng. Ayo, selawat wis paham gih, wis ero coba tes. Allahumma sholli ala, ya ngomong aja ngomong wis paham. Kate Sayyidina langsung Muhammadin. Oh. Ontong tak deres. Wae mai kebanjir rapopo, banjir banyu ae. Oh iya, lho, nanti di akhir zaman itu akan ada banjir air hujan mani. Lho, temenan iki. Wis gak ana wong meteng, nek kate kiamat iku bakal ana banjir mani. Ngerti mani? Bahasa Inggris ku mani. Lek bahasa Arabnya nutfah. Lek bahasa Jawane ya mani. Lek bahasa Jawane sakaremu. Aku ya ora apa-apa pete banjir banyu ae. Alhamdulillah. Ini ayo leh. Allahumma sholli ala Muhammadin. Ya Rasulullah wa alihi wa sahbihi. Do cerat dina.
sekali lagi. Oke, saya enggak ibadana saben are pon la etina apa boleh melarat tadaku selamat. Allahumma sholli ala Muhammadin ya Rasulullah ya Rasulullah wa alihi wa sahbihi ajmain ya Habiballah ya Habiballah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Mekaten sing saged kula sampaikan enten lepate nyuwun aku ngoten ingkang kata kesimpulane pun rungono kula kali panjenengan sedaya ngelakoni amal ibadah kenapa kemawon monggo diniati karena Gusti Allah. Jangan memilih yang besar-besar tok nggih, karena amal yang baik yang mana yang diterima kita tidak tahu, siapa tahu yang diterima yang kecil, betul? Siapa tahu yang kecil itu yang mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan meremehkan kemaksiatan atau kejelekan sekecil apapun. Kenapa? Siapa tahu yang kecil itu yang akan menghapus amal kebaikan kita. Nggih. Intine kula kali jenengan ayo selalu fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk melaksanakan kebaikan. Jauhilah semua larang-larangan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Kula kali jenengan sedaya siap sedaya mlebu swarga. Amin. Allahumma barokah amal ibadah kula panjenengan sedaya. Nggih. Tapi sampean ngelakoni nopo kemawon krono Allah, ojo krono sakliyane Gusti Allah, lan hindari kemaksiatan nang Gusti Allah. Nggih, niki intine nggih, sampean budal haji nggih, wis budal haji krono Allah, ojo kepingin diceluk abah nggih. Nopo male sing umroh nggih, sami mawon niat ibadah nang Gusti Allah, ojo kepingin diceluk haji nggih. Umpamane ana sing diceluk haji nggih mboten napa-napa. Rungono iki. Kulo kali sampean lek kepingin dihormati wong liya, hormatono dhisik wong liya. Ojo sampean tok sing pingin dihormati iku jenenge gila kehormatan. Nggih. Hargailah orang lain, insyaallah kau akan dihargai oleh orang lain. Berbaiklah kepada orang lain, insyaallah orang lain berbuat baik kepada kamu. Jangan sampean mengharapkan kebaikan-kebaikan tok iku jenenge tomak. Tomak iku penyakit hati, gak ono tombone rungokno. Nggih. Soalnya kan kadang-kadang wong kepingin dikei tok tapi gak gelem ngekei ono to iku koncone bedes bapak wis kapok ah lho bedes ono wong ngekei bedes gak gelem bedes ngekei tapi bedes kepingin dikei nggih rungokno pun niku sing saged kula sampean niku sing saged kula sampeaken mugi-mugi manfaat tur barokah. Sampean tambah iman, tambah takwa nang Gusti Allah. Amin Allahumma. Tak dungano padha lancar rezekine. Nggih. Pun niki Gus hadiah Gus dateng jamaah njenengan niki Gus, hadiah saking kula sing nuku ngacung, sing nuku ngacung, sing buka warung rujak, warung es, warung cilok, pentol opo ae. Angkat ngacung. Wis ora isin-isin. Niku pekerjaan yang paling mulia. Kata Allah, kata Rasulullah, sesuatu yang dikerjakan oleh tangan kita itu adalah pekerjaan yang disukai oleh Allah dan disukai oleh Rasulullah. Wis, angkat tangane. Angkat. Kabeh, ngacung. Sing tani ngacung. Sing tani ngacung. Angkat tangane. Sing nguli ngacung. Wis ngacung ora isin-isin. Anjane potongane kuli kok. Ora apa-apa wong aku ya tau nguli kok padha. Wis. Berarti kabeh iki butuh rezeki nggih. Butuh duit akeh. Tura-tura. Iso tuku beras. Berkah. Oh ya wis. Amalno. Rungono. Wis nek kono wis tau dikene iki lho Gus, dereng. Tenggene abase pun. Durung. Dereng Gus. Dereng. Rungono. Temenan iki.
aku iki wong Dejaya aku. Tapi saktian kono. Soale abahe wong sakti yo. Aku kan teko Abah Karun teko ndi. Tapi yo rodok manti iki lek gak tadungane yo ambiyo. Hoi! Nyocot ae. Guyon-guyon. Pun. Sampean lek budal nang toko, rungono. Utawa budal metu nyambut gawe, utawa budal nang pasar, ojo lali ndonga nang Gusti. Apa sing kudu diwaca? Ya donga sing wis didate akan tuntunan kali Gusti Kanjeng. Apal nggih sampean? Apa donga metu omah? Kan meneng kabeh wis. Wis. Lah sampean lek ndonga metu omah iki ndonga apa yuk? Yuk. Mosok ndonga bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu la haula wala quwata illa billahil ka iso. Kate adin bilah tok leren. Ya rungono. Sampeyan lek pengin metu teko omah muni donga bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Pun nggih. Saged nggih? Mantun ngoten sampeyan mau selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ping somo gak ate ambean. Lho kok ago ya. Wong ping songo ya ago. Lek iki yaine sing didato iki ping 101 gak ambean kuat kok. Lho. Mbah Wahab Hasbullah biyen Kiai Umar Faruq niku kiai kiai sepuh biyen wong sakti-sakti iku mergo terakate kuat. Mbah Wahab Hasbullah nalikane di serang kali Jerman, kali Inggris, helikopter didoding, logor, mocone me ayat kursi, enteng, tapi ping selikur keambuan. Aku nyoba, tak doding, tak mocone ambuk, ayat kursi, gak logor. Patut tambah bawanter, gak kuat dari. Ping songo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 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 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kuat. Ping songo ae kak. Matur ngoten maca ya qadiru ping 7 ja ambean. Ya qadiru ya qadiru ya qadiru ya qadiru ya qadiru ya qadiru ya qadiru. Pun ping 7. Mantun ngoten sampean maca dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah selamat laris lek nuku. Lek sing kerja kuli bangunan bismillah selamat lancar bayarane. Ngono. Oh sing kuli tandur bismillahirrahmanirrahim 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 selamat mene ana wong ngongkon maneh ngono lho guyu are mulih teko pekerjaan sampean uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mantun ngoten sampean suan nang Kanjeng Nabi carane assalamualaikum ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh mantun ngoten sampean suan teng para wali ni Gusti Allah ya napa carane assalamualaikum wa ala ibadillahis solihin mantun ngoten maca al ikhlas buka lawange ngono wong kadang-kadang wong kene iki lek mulih teko pekerjaan bojone gak ono dek nggih bojomu iku pun ngoten nggih paham nggih lek sampean gurung apal takok Gus Mamat wong iku ya teko Gus Mamat kok ya ambek teko abahe Gus Mamat ya sitok-sitok teko Gus Mamat iku teko iku iki tak dadekno sitok tak lumpukno tak kekno sampean wallahi demi Allah demi Rasul aku duwe sikep jimat ning sabukku iki teko Yai Umar temen ono tak simpen nang omah. Kate takene sampean koyo ngono modele. Won, muka-muka manfaat barokah. Tambah iman lan takwa nang Gusti Allah. Amin. Amin Allahumma. Akhiran wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.